nang sumur kono. Awalnya ngarep omah wae sih. Aku tahu piye kalau ngomong sesae. Yo sesae. Action. Udah buaya nang buayane ndi yo? Ora ono. Jenenge udah buaya. Mo. Oh, foto Pak. Kae kamar resi, kamar tengah kae sing ora tau dinggo sapa sawang-sawange lho. Are ono apa? Iki sedulure dhewe iki ora teko saka kota. Ono resi kan? Heeh. Tangan ndi pede duwe apa? Yo duwe kok. Nah, kebetulan bocah kuwi ditinggal ibune arah nang luar negeri, yuk terus dikirim rene. Bocah gedhe cilik. Lah, bocah iku ganteng gedhe dhuwur kok singkek, koyo londo kae ngerti ora? Ganteng kuwi sisa ge kanca kowe. Ono oh, resik ya? Oh, sepak lho. Ki mana cacinge iki lho, wah. Ono sik cacing iki. Iki kono kamar iki resik. Sik, balen yo. Roll and action. Action. Betul aku iki bocah iki. Ha, wis Pak lho. Eh, taru sike. Aneh kok longan-longan barang kae kok. Kat kurang metune. Wah, tulah tulit bae. Oh, bocah ae kok tekat. Kat elek. Wis rapo to, Bu? Saya aku tak adus yo. Saeng longan-longan iki aku diresi. Aku arep adu dhisik. Aku sik wis aku dhisik. Wis aku dhisik. Aku sik. Pokoke aku sik. Aku mau sik langsung sik aku. Kowe langsung sik. Mo. Wah. Eh. Action. Aku dhisik, Pak. Aku dhisik aja gatel bareng nyuwak malah sering kepesen bareng. Dhisik, pokoknya aku sih, aku sih. Dhisik, Pak. Oh, aku sing ning boko. Kuwi usaha lho. Ah. Kuwi iki, Pak, iku yo. Iki gek bae tuku ya anyar ya, Mas. Aku serono. Ah, sembret mangan aku dhisik, Pak. Lah, lah, aku sih. Oh, aku sih aduh, Ah. Kuwi dhisik ya. Aku tak ngisi masih kadang ambyor. Kan. Pak minggir, Pak. Untuk sekolah wangkono kowe. Aku piye iki? Kelano. Kowe iki dikon metu le atus lek wis ngene. Wis aku metu kowe. Roll and action. Iya, heeh. Langsung saja. Ndak usah tanya-tanya, deket kok. Ah, heeh, udah tak masakin. Jangan lompong. Wah, yo gemaranmu toh. Heeh, dicampur rese sama nganu ndok ceplok. Iya, yo pasti. Mo lek wis mo ayo mo. Iya, Pak, aku sih, Pak. Lek wes iki aduh telepon bae wes dadi cewek kok. Ayo iki iki malah njaluk kon metuki lho. Yo iso. Wis ayo lek metuk bocah iki piye mu? Ayo ngono kuwi ya kepiye? Lek wes lek sampeyan keto. Wis lek kesasar lho bocah iki. Ya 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 bentar. Yo tak petruk. Pak aku ki urung jungkatan lho. Yo lek cepet ndak salah tekan iki bocah misake eh deling-eling lho. Wes sing rapi. Jaga kelakuan, sopan santun, etika, pokoknya sing ngakur karo bocah yo. Iya, iya metuk nek didong kene. Nang kulon kuwi. Bocah kuwi biyen lulusan nganu, lulusan opo kae? Lulusan sekolah ngendi to yo, Pak? Sik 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 aku lali. Arab opo? Ora engko sak Arab. Kat. Ah, bocah ndak seleng nganu nyasar. Deling-eling lungku nek bocah teko, jaga etika sopan santun, yo. Koyo presiden wae. Wah, iki bocah ngerti ora? Bocah iki apik ganteng wis pokoke kowe kowe kesemsem wis nek cara wedok ono nek lanang iki berhubung lanang ya kowe ora kesemsem to. Nek kuwi ayo ndak sak sasar. Geling-geling. Engko kowe jaga etika dan sopan santun lho ya. Koyo nemoni lurah wae itu, Pak. Wah, ya pancen ngono kuwi soalnya bocah iki kok nglomerat lho. Kuwi biyen jebolan nganu idola licik. Cilik, Pak. Wah, ayo kuwi idola cilik oh, oh bener wis ayo bocah ndak selek kesasar nek geling-eling tenan lho iya Pak oh iyo. Jaga sopan santun dan etika yo yo cut ini roll and action. Oke, sabar mos dulu meneh paling teko kok mau kok suwi tenan to Pak rong jam lho iki men rong jam iku rong genep cut mau sing takon sik. Kuwi takonmu. Ditopongi kuwi langsung ngene langsung. Ditopongi. Wah, Pak turu to Pak? Pak, Pak, Pak. Kok mah turu. Roll and action. Pak anjure Pak wong iki, Pak. Pak angin, Pak. Apa-apa wis teko wae cah. Ngene sik kmu. Kuwi kok. Jane tempat ijo. Oh, kesel, Bang. Haridang. Haridang. Panas. Bro, lu. Mau ngelaku tak lo? Roll and tau melakuin lah
Roll and action. Cut. Iki yo, Pak. Heeh. Bocah iki, Pak. Yo kene kuwi. Kene putri yo. Heeh. Iki yo, Pak. Bocah, Pak. Kok putri yo. Wah, yo kok semprang iki. Heeh, bener kene iki. Sik, jane sapa to yo lali aku. Nah, lha iki jarene mbone Carlos. Oh, Carlos. Nemu ora genai. Hah? Action. Iki yo, Pak. Bocah, Pak. Heeh. Kok putri iki, Pak? Heeh, kok iki. Bener. Oh, bener. Sik. Wah, aku ora pangkling, bener iki. Jenenge Carlos iki yo iki, sedulure dhewe iki. Kados kok kota. Kat. Ani, Pak. Jenenge Carlos to. Pro, jenengmu Carlos apa dekne yo? Roll and action. Edan sangartan, Pak. Masa jenenge Carlos? Eh, Dik. Jenengmu Carlos sapa? Kat. Action. Perkenal ke. Kenal ke, jenenge Nyong Untul. Roll and action. Kenal ke? Jenenge Untul. Nyong. Kok jadi gawe-gawe. Roll and action. Kenal ke? Jenenge Untul. Masya Allah, Untul. Jadi Carlos. Ayo, ayo Carlos, biyen Carlos ki biyen. Oh, ibune ngomong karo aku muni Carlos kok. Yang asli namanya siapa? Nyong jenenge Carlos biyen, tapi le masuk angin juk jenenge Untul le kabutan jeneng. Wih, kabutan jeneng berarti. Berarti aslinya pacan Carlos neng berhubung kabutan jeneng dijenengi Entul. Yo gingseng. Yo. Ah, wis yo bali yo. Ayo nang omah tak krok iku yo. Mau bocah kok bujul kome. Nang omah ayo cepet. Cut. Roll and action. Yo, bali tekan omah langsung maem. Maem karo apa? Maem karo jan jebok. Dengan ding cacahan apa kemu? Cacahan apa? Ah, cacahan nganu, cacahan. Terus maem. Padang karo apa ki? Karo cacahan debok. Aduh. Nyong ora kecerek. Aduh, malah iki ki nopo iki bocah ki? Mo. Jer ki ora. Nyong ora ngising. Aduh, burung madang malah wis nyarak ngising. Cepet. Mo piye mo? Wis. Aduh, selamat Bu. Wah, wis bocah kegawan bayi kok ra mari-mari. Mo, wis jane biyen arek diguang lho karo ngono mbokne ngisingan. Wah, mbokne lek ngedeni jane metune ora nganu. Ora bocah bayi kuwe langsung metu nganu. Ampase. Apa to yo? Lek bom asli kuwi. Ora mencurigakan to, Pak. Oh, Sony iki. Heeh, Sony ning Sony ki opo yo? Sony ning dhewe, Pak. Untung wis mari pejirite. Tenane. Tenan. Wis tutup tenan. Wis. Iki apa to iki? Ki opo iki? PS. Oh, PS. PS ki opo to, PS? Kepiye PS ki? Mending dolan PS bae. Kepenak apa ora dolanane? Penak yakin nyong sok dolanan kok. Gelem, Pak. Bukan, ndak jeblok ah. Yo, ndak kobong ndak kestrup. Ngene wae. Aku ndek ide daripada PS, wah aku ora mudeng tak jak dolan nang pantai wae. Soale kota ora ono pantai to. Heeh. Ayo, gelem ora nang pantai? Yo, nyeng gelem. Siap ora kowe? Siap. Wes ayo berangkat. Kita wae. Salin, ayo salin. Cut. Oke, guys, ini kita pindah lokasi. Ini lokasinya di pantai apa ini mas? pantai gending. Pantai Gayam. Oh, pantai Gayam di iki bukan. Nah, ini alirannya mau ke pantai ini mas. Wow, it's my good. Lah nyong ora ana koyo ngene iki ya. Ora ana nyong ngene iki jenenge Blumbang. Bang Yodul, roll and action. Wah, ya payah mau urus dipakan wis kecerat kere to. Cil bojo. Rene kowe. Kowe tenang wis, Pak. Yakin? Ah, saiki ngene peraturane. Kuwi kowe diarang kecerit. Nah. Cilmu tak jahit daripada kecerat-kecerit, Pak. Pokoke rasah nyusahi. Wah, konsep tema kuwi titik-titik kecerit, titik-titik kecerit. Wah, pokoke ngono ya dadi yo daripada tak lakian. Demurak. Yo tenang, dadi. Ora peceret? Yo wis yo. Nyong pengen pantai.
Yo iki ki arang tekan pantai yo. Heeh. Boleh agang-agang. Ben, ora rono. Lagi tekan iki. Nah, iki tekan lagi gini piye ngene, ngerti ora? Tepi ya kayak ini pantai. Wayo iki, jenenge pantai iki. Iki. Oh, kon sing ngene iki. Eh, tak. Iki kan nyong nyemplok rene manuknya cepet iwa. Wayo ora apa-apa, malah ilang. Ora secara cerit meneh. Ya Allah, kok ngene kok. Wes, pokoknya mau cacat-cacat sopo iki? Oh, napa mau? Penting-pentinge. Wah, petirit meneh to, wajan. Wah, pedot-pedot-pedot. Wah digedok malah petik. Oh, jane mau bang ngono wae, Cak. Ini iki, teman. Dodok-dodok ini iki, dodok ini iki, dodok ini. La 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 la. Nah, pokoke. Dodok teman. Kuwi Pak kuning-kuning kuwi lho. Wah, Cak. Jan. Pomene jerane karos. La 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 malah gadengan iki, Mo. Dicekel apa, Mo? Cepet. Cak. Janji lo iki terakhir lo ya lek petirit. Ini Pak, yo ayo cepet. Ah, wis. Lah, rasane kipat. Wis ayo lek rono. Lek cepet lek bilasan. Gas. Pikir. Ngene. Ndale mbok copot to. Oh lah. Mbok ngene. Nang arek nyebur, kuat. Iya, ngene njoan. Waduh. Sepake nyok ceperet. Action. Tolong iki aduh, iki ketondo gigi. Ada la la la. Perak nopo kowe nang kene kok jan. Wis. Lah, ge kuning meneh, cepiret meneh, maning-maning cepiret. Wis cepiret yo kowe yo. Iya, nyong iki kabeh cepiret. Wah. Bajikur. Ono sing nang kono ka lho, bubuk ka lho. Wis kono. Kowe saiki ngising dhewe kono. Santeni kene cepet. Bare lek berenang cepet. Iya lek cepet, Mas Jan. Oh, iki piye iki mong iso. Bocah kok cepiret bola balik ke priye juga iki. Piye jebule nek kaget nganu, metu tahe nome. Wah, wis. Ndani kono mu ah. Luweh, arek nyeng luweh ora luweh. Oke, entek wonten iki ne. Cut. All and action. Piye iki mong? Nek pirat cepiret dhewe iki mong, Jan. Oh, balik ke mana, Pak? Piye carane? Ya sik engko aku nek bari iki bali langsung tak tak golek anu paketan, langsung kirim lo. La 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 kae. Wis repot, Pak. Uripe aku wis blangsang, urip iso sik uwah. Sak ngluder ke, Pak. Yo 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 yo. Aku sesuk mlaku yo, kita yo. Mlaku kan ngono langsung kat yo. Aku sesuk mlaku. Dari poe, dari aku. Oh. Eh, action. Pak ketandak pura kae. Aduh lho, Pak. Ya, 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 Pak. Ya